Terus asik. Ya. Lah lah. Hae. Isih. Lah. Asik. Lah. Lah lah. Lah kalah. Hae. Ha ha. Dimbar-mbarne kok malah ndadi. Dimbar-mbarne kok nyolot ndadi ya Ndol ya. Lah iya, Rumangsane dolanan apa piye? mangsane dolanan po. Masya ta Allah tanpa rupa. Masya ta Allah tanpa rupa. Aku ki ya wong, Aku ki ya wong kaya ganteng-ganteng kaya dhewe. ganteng-ganteng dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak raiku kaya tungkakmu. Lho, Piye to? tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu kaya raiku. Padha wae. Ora apa-apa sing penting kono wedi. Aja kaya ngono, Mas. Aja kaya ngono, Mas. Kaya kondang-kondang dhewe. Kaya kondang-kondang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok lho. Aku ki lho, Aku ki lho. siarno masjid. Innalillahi. Kaya nyarne wong mati. Ora apa-apa kono ben wedi. Aja mbok baleni. Aja mbok baleni, Mas. Nek perlu aja ijen. Nek perlu aja mung ijen kowe dhewe tok. Keroyon sak rombongan iki lak ora wedi. Yo. Guyon. Mandek guyon ya kaya tenanan kok kowe modelmu. Wis kene tenang sing sabar. Wilujeng dalu bocange. Wilujeng dalu Cak Dong. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged kepanggih wonten ing Desa Sanan Kecamatan Pakel. Leres. Dalam rangka bersih desa. Betul sekali Cak Dong. Bakunipun wong bersih desa menika ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Betul. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan. Ingkang saaturan malih panjenenganipun Pak Lurah saha masyarakat Sanan caos hormat dumateng Kaki Mong Nini Mong ingkang ngemong dasatipun warga Sanan ingkang ngemong rinten kelawan dalu slamet ta ingkang ngemong slamet ta ingkang dipun emong. Allahumma. Ingkang saaturan malih Pak Lurah saha masyarakat Sanan caos hormat dumateng cikal bakal ingkang bakali desa Sanan mriki milane dipun caosi hormat supaya slamet rahayu rinten lan sakdalunipun. Nggih, betul. Ingkang saaturan malih caos hormat dumateng kiblat papat 5 pancer dinten 7 pekenan gangsal meh jam 12 kok kopine dereng medal. Waduh lah iki. Nyemoni. Ora. Wah, luar biasa niki. Luar biasa Cak Dong. Nggih, napa melih mapan wonten Balai Desa Sanan kala wau sonten jawah kados mekaten ning nyatane bareng kula kalih Mas Mondol minggah udane iso reda. Alhamdulillah. Ya niki merga saka daya pangaribawane Mas Mondol sing pesenan saking Pak Lurah. Nggih, betul. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal niku nggih. Kaya cok bakal itu. Mulane to rupane kan das-dasane kados takir plontang to. Pancen Cak Ngondol, Cak Mondol menika Beh, sampean iki ngomong pisane ya kleru niki jenis Cak Ngondol. pripun to? Mondol. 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 Wong nuwun sewu lho Mas nggih. Wong nuwun sewu lho. Asma niku kinarya japa. Nggih. Conto kados kula. Yuda. Yu punika rahayu, da punika widodo. Insyaallah warga desa Sanan slamet wilujeng rahayu widodo. Allahumma amin. Jenengku apik, beda kalih Mas Mondol. Tobi. Mon punika cuthik, ndol punika telek. Cuthik. Dadi Mondol menika cuthik telek. Ngono lho. Mari ngono terus mbok pangan. Lho, kok nesu lah. Kowe ya kudu duwe arti to, Ndol. Lah ngene Mas yo ngono aku ya duwe arti jenengku. Jenengmu ya punya makna. Punya makna.
Jenengmu sapa? Mondol. Artinya Mo ki 5, ndol ki kosong. mondol. Ndol. Mo ki 5, ndol ki kosong. Artinya Wong nek gelem kelakoni 5 wektu kuwi iso dadi di ngapura dosane iso kosong dosane. Jebul alah. kok bathok bolu isi telek sampean. Madu. Isi madu nggih. Ngapunten. Masih to kaya ngeten lho kok iso pinter lho nyatane nggih. Alhamdulillah saged kepanggih wonten desa Sanan masyarakat tumplek-blek ngeten iki seweneng Mas. Nggih, leres Cak. Desa Sanan niku terdiri dari 2 dusun Mas. Ngaten nggih. Dusun Karangan kalih dusun Krajan. Weh, lah malah panjenengan kok sing luwih ngerti timbang kula. Apal dusune loro, RW-ne 4, RT-ne 14, Nggih. jumlah penduduk 2300, rondone 120. Allahu Akbar. Wah, niki rondone. Endinge kok suruh ngono lho panjenengan. Lah ampun kula survei kok apal ganten kula. Niki wau kula saking mriku minggah napa teng transit dikawal karo Linmas loro wonge sangar-sangar. Iya, nggih. Jenenge Menco karo Sempok. Oh, nggih, Kang Menco. Pantes jenengno Menco wong ngomong ae lho wong. Ya kaya manuk menco. Nggih, tapi nggih nuwun sewu. Alhamdulillah wa syukurilah lho Mas. Nggih. Dalu punika Mas Mondol saged rawuh teng mriki kok ya ketemu karo dulure. Mondol ketemu Mas kalih. Mondol ketemu karo dulure niku jelalah dulure niku lho lah kok cikal bakal mriki sing mbau reksa bale desa mriki. Nggih. Ternyata Mondol niku tesik sedereke Mujali. Lah, dalah. Lagi roh Li, aku. Lagi roh. Tibake Mondol karo Mujali iki jek pernah dulur. Duluran. Dulur aku karo Mujali iki. Lah iya, mulane kan ya pokok-pokoke. Padha. Wong kok iso ya ora ning ngono. Wong jenenge bersih desa ki kan ya matur nuwun karo warga masyarakat. Desane supaya resik, desane supaya bersih, tata lair Mas Mondol. Ya. Awake dhewe ki tontonan ning sejatine tirakatan. Tirakatan. Donga ngersaning Gusti Allah. Awit wulu pametune bumi sing ditampa warga masyarakat Sanan kene sing wajib disyukuri. Paham ora kowe? Paham kok iso. Mulane bersih desa ki piye? Desane supaya resik ki kudune dikapakne. Didol. Loh. Lho resik kabeh ngono wis. Engko ta idoni raimu lho iku. Mosok enek desa Bisa, didol. bisa. Kok desa didol ki lho piye? Ben resik. Ora kok ngono resik ngono lho Mas. Tegese resik ki resik sukertane. Ora ana memala, Nggih. ora ana rubeda, Betul. ora ana bilahi. Desane ki aman, damai, ayem, tentrem. Ngono lho dulure Mujali. Ya. Ora paham kowe ki. Kok iso. Lah ya ben resik ki harusnya kowe kan ya duwe resep. Ya duwe. Piye supaya desane resik? Piye supaya desane resik? Ya disapu. Lah iki. Wis bocah gundul cengoh. Lho nyapa lho iki? Lah desa nek resik ki kabeh wis paham, nek supaya resik ki disapu ki paham. Lho, maksud iki disapu ki ora kok disaponi dikeluti ki ora. Lah maksudnya disapu. Sapu kuwi tegese ada 4 huruf. Sapu terdiri dari 4 huruf apa ada saja? maknanya. S A P U. Nek diwaca Sapu. wah Lah jan. iki. Mas Mondol iku Nggih. anggere jam 12 munggah, uteke encer Mas. Pamer kawruh. Uteke encer winginane saking encere metu kok kuping bareng kok. Weh, ndeletek ngono. Kok Sapu S A S A P U. nek diwaca Sapu. huruf yang pertama adalah huruf S. artinya S. Adem. Lah dalah iki lho. Piye to? Ngene lho Kok kok ketoke kok ora napuk lambene iki lho ya Allah. Pengen gawe lambe sing iki lho kok iso ngengkel ae. ngerti ngene lambene tinggal ngomah no Mas. Lah, Lambe sitoke rong garing kodanan ndingi kok. es ki lho apa? Es adem. Kowe tau roh es ora? Ya tahu to, Es batu ke? adem. Lah iya kok salah. Lah iya. Lho, enggak maksudnya es kuwi kan singkatan. Iya. Kepanjangannya es. Es. Alah. Kok iso artine es ki lho. Artinya es. Es kuwi sabar. Weh, sapu es yang pertama Sabar. maksudnya Jadi seorang pemimpin kudu sing sabar
momong masyarakat sing sakmono akeh kudu sing sabar. Penjalukane werna-werna. Werna-werna Harus mempunyai sifat yang sabar. nyonto kaya Pak Lurah Sanan Mbah Betul, Anto. Mbah Anto. Piyayine sabar lembah manah ora tau neko-neko wonge anteng wonge meneng saking menenge iki lho wargane gak ngerti utange Mbah Anto pira no gak ngerti. Masa utang yo diomong-omong. Lah saking antenge saking menenge sabar piyayine. Ya nek aku ya roh nek Mbah Lurah ki sabar. Lah tapi Ya umpama jak sabar-sabaran dites dites antarane Mbah Lurah kowe karo aku. Cek sabar aku. lah rupamu kaya petelot 2B. Omonganmu kelincipen. Mbah Lurah ki piyayine sabar kok iso sabar kowe iki lho. Lho, aku yang paling lomba sabar di Agustus nomor 1 Mas. Lomba sabar-sabaran Dek Agustus Dek Agustus nomor 1. nomor 1. Kok iso saiki dites? Dites misalnya kowe tak Oke, takoni, wis, oke. tak takoni. Ya, Bojomu digodha wong, kowe nesu ora? jenenge bojo lho Mas ya ta? Nggih. Garwa sigarane nyawa ya tetep nesu to ndul. Piye to kowe iki? Berarti kowe ora sabar. Bojomu digonceng sepeda motor wong gawa ning hotel. Kowe nesu ora? Digandeng sepeda motor neng hotel. Ya nesu to Mas. Berarti kowe kurang sabar. Bojomu digawa wong ora mulih seminggu. Kowe nesu ora? Nesu ya ampun piye to kowe iki? Berarti kowe iki ora sabar, cek sabar aku. Cek nun Cek sewu piye Mas. to nggih, monggo. Diwalik Mas. Nggih. Bojomu digodha wong Ora nesu aku wong sabar kok. gawa neng hotel Aku ora nesu wong sabar. 2 minggu gak mulih. Ora nesu aku wong sabar kok. Wong lanang capopo lho kowe iki. Lah nyapa kok gak nesu? Wis pegatan kok. Oh, lah Oh, amin. pegatane. Kalau rungokno kalau. Pegatane selehno ngarep, Nah. coba selehne ning mburi. Rabine kapan nek pegatan sik? Wah, iya bener ya. Wong kok iso sok ben nek cerita mbok diurutne. Kuwi nang gone bab Sabar. huruf yang kedua Amanah. artinya Jadi seorang pemimpin kudu sing amanah. Amanah kuwi kepercayaan dari masyarakat. Kudu dijalankan dengan sebenar-benarnya. contohnya kaya Pak Lurah Mbah Anto utawa Bapak Sujianto. Ya, Asmane wae Sujianto, asma Kinarya Japa. Sugih bondo sugih donya ora dienggo awake dhewe nanging kanggo para warga masyarakate supaya desa Sanan maju ke depan. terus Jiwaku hanya untuk memimpin warga masyarakat Sanan supaya desa Sanan menjadi desa yang baldatun thayyibatun warapun ghafur Allahumma amin. apik aku nek jelasno lurahno suci An antuk nugrahaning Gusti kang tumurun bengi iki insyaallah ridho pangeran gawe warga desa Sanan ayem tentrem guyub rukun ngarep tekan piwitan lan pungkasane. amin. Terakhir To tolong Pak khusus kangge dagelan ditambahi raketang 50-50 dadi kok malah dremes. dremes. lah ya maksudnya ben kono genahne lho. Nuwun sewu nggih Mas nggih. Nggih. Lurah nggen kula lho tau jenenge tak terjemahne ngene iki apik ngono ya. Ah. Aku medhun langsung diamplopi sak yuta. Kaya ngono Cak Do. Nggih, tapi nek lurah kene ya mbuh marai ya rung kenal. Ya mbok menawa kae dhewe engko wae 100 Satu sapa? 100 repis lho. Wah kok iso nggo kerokan. Kuwi SA terus P. Pinter. Artinya pinter. Jadi seorang pemimpin kudu sing pinter, aja nganti bodoh. Sebab Mongko wong bodoh kuwi dadi pangane wong pinter. contone Contone kaya bojoku. goblok, Goblok, bodoh. bodoh. Lah kok iso? Wong bendina tak pangan. Alah, rupamu kaya coro keton iki kok iso. Lah ngomong-ngomong masalah pinter, Mas Dalang, Mas Pur, piyayine pinter, cerdas, mulane dadi dalang. Ora mungkin rong mesti nek dadi dalang ki pinter. Dalang ki pinter lho, menguasai panggung kabeh lho. Urung. Gendeng kudu mumpuni, sabet kudu menguasai. Ning Onta wecana kudu lancar. iya ning nggon kono kuwi percaya aku. Eh, Ning nggon pengetahuan urung mesti. lho, bisa dites? Tes boleh. Oke. Nun sewu Mas Dalang. Siap. Presiden Amerika sapa jenenge? Alah raro. Moden Thailand. Bah loh lah iki. Alah lolak malahan. Moden Filipina. Moden. Malah plonga-plongo. Ngono kok jere dalang.
Pertanyaanmu ki lho, pertanyaanmu. Sik ngene, pertanyaanmu ki Angel pertanyaanmu tekan iki. ngono kok. Aduh ya. Perdana Menteri Australia. Alah ra iso kesuwen. Moden Thailand. Moden Thailand. Alah ra iso. Kami tua Cina. Lah mosok Cina nek kami tuane ta? Ora roh kok ngono jere pinter. Ya lagi iki lah aku Cina nek kami tuane iki lagi enek. Iki apa ora mek ngawur ngono to, Dik? Lah nggih. Takon ora pengalaman. Saiki dijajal. Golekne pertanyaan sing gampang-gampang. Pertanyaan desa. Pertanyaan desa. Pertanyaan sing mudah. Sing mudah sing gampang. Sing enteng-entengan. Sing enteng mawon. Nggih. Nuwun sewu. Sampeyan roh sapi. Sapi, betul. Sampeyan roh wedhus. Roh. Sampeyan roh pitik. Roh. Telek sapi jenenge Telek letong. telek wedhus. Srindil. Telek pitik. Telek pitik lencong. Nah, iki lho mula ditakoni apa-apa ki ra roh. Nek masalah telek kok iso mula bendino sing dipikir ming telek. Berarti berarti iki ngono dalang telek. Waduh. Tak sampluk basa kowe. Kowe aja menjatuhkan harkat dan martabat Mas Pur lho kowe. Iki dalang idola lho. Neng kene wis ping 4 lho. Kowe lagi pisan iki lho. Kowe kok menjatuhkan harkat dan martabate Mas Pur kowe. Idola apa? Wong takoni kono-kono ra roh. Basa telek apal. Jajal pertanyaanmu ka lho piye sing anu logika ngono lho. Presiden Australia sapa? Presiden alah ora iso lho jelas. Lho lak malahan. Moden Thailand. Moden Thailand ku malah ingi. Bayan Uni Soviet. Lho. Raro. Nek bayan Uni Soviet barang. Ora roh kok ngono jere pinter. Sing menak-menak andal. Saiki sing menak-menakan. Telek sapi napa? Letong. Telek wedhus. Srindil. Telek pitik. Lencong. Lah, berarti sampean kula tekoki apa-apa ki ra iso mergo sing sampean pikir niku telek. Nek telek kok malah hafal. Walah telek. Wah, wis nuwun sewu Mas. Kula gak setuju kula. Kula tetep bela sampean. Nggih, kudu Kula senasib seperjuangan antara panjenengan kalih kula. Gak terima aku. Bolonen dalang kok mbok jatuhkan di depan umum, gak terima aku. Sing penting pintere Mas. Omahmu ndi Mas? Ngawi. Iki daerah ndi? Tulungagung. Sering awakmu mangan, sering awakmu kuliner. Kuliner sering no. Sate ayam karo bakso enak ndi Mas? Enak sate ayam. Sebab tahu mangan sate ayam, tahu mangan bakso, iso bedakno rasane. Lah nek soto karo pecel, yo enak soto. Sebab tahu mangan soto, tahu mangan pecel, iso bedakno rasane. Lah nek pecel karo telek, lho enak pecel. Sebab tahu mangan pecel, tahu mangan. Nah, gitu. Iki. Wes ketok. Iki dalange mek dipikir. Dol ngondol, kowe malah mbok pangan. Nyapo aku mangan telek barang. Lah ngono kuwi aku jenenge pertanyaan menjatuhkan kok. Ya ora pareng ngono kuwi. Kuwi ning nggon bab kepinteran. Mangan apa kowe kae? Mangan telek. Mbok godhog apa mbok goreng? Anu dibothok enak, Mas. Wong kok iso kuwi nggon bab pinter. Bab pinter. Terakhir hurufnya U. Artinya U. Ulet. Apa kuwi ulet? Jadi seorang pemimpin kudu sing ulet. Maksudnya iso golek anggaran sing saka kono nggo mbangun kono, golek anggaran sing saka kono nggo mbangun kono. Iso maju rakyate. Berarti cocok karo dawe mbah-mbah biyen. Wong kuwi aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman. Paling ora wong ki kudu nggoceki tembung sapa sing temen bakal tinemu, sapa sing tekun mesti bakal ketekan, sapa sing gelem obah, gelem gemregah mesti bakal mamah. Betul. Mulane dadi wong kowe ngadeka, kowe polao sebab wong kuwi nek ngadeg asile luwih akeh tinimbang sing lungguh. Kuwi jelas Mas ternyata. Asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Ya ora mesti. Lah kok iso lho? Kowe ngerti iki dalange jenenge sapa? Mas Pur. Nah, iki ngadeg apa lungguh? Ngadeg apa lungguh iki? Lungguh. Lah yo, kok malah bayarannya akeh kene timbang awake dhewe sing ngadeg. Malah sosok dipotong karo dheke lho. Alah. Ora. Ngene sik. Maksude mbuh ngadeg, mbuh lungguh, sing penting tangane gelem begar. Apa wae angger tangane begar, asile luwih akeh tinimbang sing gegem. Ora mesti. Lah kok iso? Kowe ngerti Mike Tyson? Mike Tyson iki lho. Heeh. Kayak dadi apa? Petinju. Kayak tangane begar apa gegem?
Heeh. Oh iya ya. Iya, Kowe roh bener Krisjon? iki. Krisjon roh, Roh Krisjon. roh Dadi apa? petinju. Tangane begar apa gegem? Tangannya gegem Mas tinju kok. Lah iya apa tuman Krisjon tinju tangane begar kaya napuki maratuwamu. Oh iya. Kesaan temane kalau meliatan. Lah masalahnya ngene lho Ndol, mbuh ngadeg, mbuh lungguh, mbuh begar, mbuh gegem, penting gelem obah, gelem kemringet, aja mung gaweanmu turu ning dhuwur kasur. Wong kuwi nek gaweane mung turu ning dhuwur kasur, gak duwe asil, gak duwe kaya, dadi kembang amben, gawean turu ning dhuwur kasur. Kudu usaha. Saha. Omongi sapa kok tangga kuwi turun ning dhuwur kasur malah hasile akeh. Ki opo kuwi nyambut gawe Apa dadak? enek wong turu ning dhuwur kasur asile akeh lho. Mung karo mlumah karo. Alah alah. Iki lho cangkeme iki lho. Iki aku paling Cangkeme, gak seneng cangkeme. karo kowe ya nggon kene iki lho. Ngene iki harga diriku iso jatuh lho gara-gara kowe. Winginane ditimbali Bu Umi ning pondok lho. Kowe ngomong kudu sing tertib lho. Buktine wong Nyambut tanggaku gawe ning dhuwur kasur ki gak enek sing duwe asil. enek tanggaku. Gaweane piye? Gaene mung mlumah karo. Beh. Bayaran lho Yohan. Kuwi lho dadi apa? Dadi begenggek. Cado. Wah jan ki rusuh ngene iki jenenge. Omonganmu ki ora bener ngene iki ngono kuwi. Mulane nuwun sewu nggih Mas Nggih. Pur. Wong ki kaya Mas Pur ki lho wibawa. Jenenge wae Mustaka. Mustaka ki mesti ana rambute. Rambut tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ngemot barang sing tumata. Mulane matamu ki nggo nyawang, nyawang barang sing apik. Gunane mata ki nggo nyawang, Mata gunane nggo nyawang. enek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kaya enek matane ora kena nggo nyawang. Lah tapi udun lak ra duwe kuping, apa wae angger duwe kuping mesti iso ngrungokne Mas, ngrungokne barang sing apik. Ora mesti. Panci kaya enek kupinge kok ora kena nggo ngrungokno. Malah nggo dicentelno. Heeh. Lah panci kan gak duwe cangkem, gak duwe lambe. Apa wae angger duwe lambe mesti iso ngomong, mesti iso ngendika sebab ana lambene. Alah ora mesti. Ora mesti. Sumur ke lambene gede kok ya ora omong. Oh. Engko wis tak idoni lho kowe engko. Ora entuk nesi. Nesu. Lah lambe gak iso omong kan gak duwe untu. Apa wae angger duwe untu ya mesti iso omong. Ora mesti. Kok ora mesti. Graji ke untu tok wit kon dhuwur to ngisor. Kok ya ora omong. Oh. Lah graji gak omong marai gak duwe sikil kok. Jajal nek duwe sikil mesti lak iso mlayu, iso mlaku. Kowe ngerti sing dilunggu ibu-ibu ke apa ke? Kursi Ke sikile piro? papat. Sikil papat kok gak mlaku kok menenge ning kono. Kok gak mlaku, gak mlayu. Jangkrik gundul suwe-suwe. Diomongi kok. Lah kursi kan sebabnya benda mati. Apa wae angger benda mati masih duwe sikil gak iso mlayu. Betul. Nek benda mati, Masih duwe sikil gak iso mlayu, masuk benda mati kok. sepeda motor ke benda mati apa benda urip? Lah ya Allah. Mobil ke benda mati kok apa benda urip? Benda mati. Lah, kayak kok malah mlayune buanter. Lah iya. Sik to aku malah goblok to karo cah iki. Heeh. Usahane Sik to, Cado. sik to. Pinter Lah kan pisan. nuwun sewu, motor mobil kan masih benda mati lah enek mesine. Nah, lho ki lho. Masih benda mati angger dikai mesin ya iso mlayu goblok. Mergo enek mesine. Apa ae? Angger enek mesine iso mlaku. Jahit kayak nek mesine Lah, kok gak lah, mlaku. lah. Kayak nek mesine lho kayak. Kok mengenggon ae. Lah iya. Lah masalahnya masjid lah di apa ki Jahit. jahit lah dipancal. Apa wae angger dipancal mesti munyer. Hah, Apa wae angger dipancal mesti munyer. ora mesti. Lah kok ora mesti. Bojo kundengi tak pancal ya malah minggat tok. Lah marai bojomu mesine ya bosok wisan. Wong kok cengengesan sinambi kalane nganggur, Ah. gliak-gliak waton kecandak menghibur bapak ibu sing rawuh mumpung disiapi. Lho, ngene-ngene cantik-cantik sing iki kimplah-kimplah ya duduh gule jan. Nan, iya. Oh, adem-adem kok dicepaki ngene iki jan. Wayah. Susu. Iya. Musim udan-udan Lah iya. Niki dipun keparengaken anu nggih, pesindenipun Nggih. Mas Pur. Cado, nggih. Ingkang pundi riyen Panjenengan wiwiti ingkang saking ujung mriku. saking menika. Nggih. Oh, didisikne sing kotot. Oh iya. Ora sing cilik sik to, selak apa ki ngantuk. Ngoten nggih, saged. Apa sing
Milih sing dindal jajal dal. Milih sing dindal jajal. Ya disawang dhisik to kok iso disurvei. Sawangen ta. Mulai saka alah Alah aku ne anu kacek selawe panggane ra sing gedhi niki ya ora marem. alah. Tenan iso. Kuwi nek mlaku iso mak kok kok. Nah. Sing endi Mas? Sing iki lho. Ya diaturi jumeneng disepoti to. Tutuk ketutuk ketutuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Dal cat kok iso. Dal. Jan. Piye pilihanku? Kaya dene kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu ketemu karo wanita ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sudama mila datana momokal yen Cinandra Pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngeja wantah Opo kuwi? jejer karo kowe Mas Mondo. Apa jajan kabeh iki? Nggih, sampean Mbak sinten asmane? Kesya. Kesya. Nggih. Jejer Mas Mondol karo Mbak Kesa. Yen Cinandra Mbak Kesya kados Komoratih, Mas Mondol kados Komodo. Kok komodo? Komo Jaya. Komajaya. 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 Cuk komodo. Wong kok ayune kaya ngene, rambuté ngemak ngembang bakung, bathuke nyela cendani, yen Cinandra Pasuryane katon glembo, pindho golek kencana. Rambuté ngemak ngembang bakung, netrane blalak, bawang sebungkul, Cinandra Pasuryane katon glembo, pindho golek kencana, katon glembo. Apa isa kowe kaya aku? Glembo. Glewo ambune ngene iki lho. Wong kok iso ayo coba di kaya aku mang. Wong kok ayune kaya ngene. Saya to Mas, aku kok merinding. Pertama memang merinding, Nggih. nyawangmu mung sedelo. Nggih. Lehmu merinding lehmu nyawang ming sedelo. Lah nek suwe Yo mutah. malah mutah. Anu, rupane kayak diesel. Rupane Nggih. ngawur ae, mulang buwe ngelokne jare ndase kaya lato-lato kok iso. Lho. Ngawur iso lato-lato. Lah iki apa jenenge? Iki dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Tahu Digoreng bulat. dadakan 500-an langsung mbok dilat. Kok iso dilat rono ki lho, kok iso. Coba rambutnya piye Mas Mondol? Rambutmu kang ngemak bakung, alismu kang nanggal sepisan, mripatmu kang blalak-blalak, lambemu kang nyigar bokong. Lho. Apa enek lambe nyigar bokong ki lho? Lambene nyigar jambe, lambe nyigar bokong lak ketok nyawaprut ngono. Ya ampun. Oh, Wong kok iso ora nyabut to? ora iki. Nyigar jambe ding. Coba Nyigar jambe. nadanya dige, coba nadanya Oke. dige. Oke, Mas. Wetan itu. Campur sari seragamnya kayak yatim piatu ya Mas ya. Oh. Tunjukkanlah vokalmu Mas Mondol. Oke. Kemampuanmu tunjukkan Mas Mondol. Ojo sampai ngisin-ngisini. Tak rusuhe ya. Tapuk. Kok dalang arep mbok tapuk lho. Dalang ya kok. Wong rusuhi kok. Lambune marai ulap lu nganggo iki lho ben ketok. Lah. Ya Allah, malah kayak neng mesin-mesin apa jenenge Firaun. Malah kaya suster lho kowe. Aja kaya ngono kaya suster. Ngene lho ben kaya Anu, suster mondol. diadepno rene lho ben kaya Lin Mas Menco. Cocok, jan cocok. Ketak bagusnya lek ngene. Lah, Tenan. coba dige. Oke, tetep G. Iya.
Hari ini aku bersumpah. Sisa-sisa cinta iki gitu. Lho. Tidak semua laki-laki. Oh, tidak semua. Akan kubuka pintu hatimu. Alah ngono kuwi jenenge kuno ngono ing rayu kaya aku lho sayang kesinilah dikau. Ge coba dige. Ngomong Piye Mas? jalukmu piye? Awake kudu romantis iki. Tak turutane tak usahane. Ya Allah, ngono iki lek kemelinting. Biasa. Aku Biasa ya, Mas, biasa. salah yen kon berjuang Lho ana dhewe. masalah ini sing wedok kae. Sing penting kowe bahagia endinge. Sayang, aku bener-bener cinta banget sama kamu. Ibu, iki roman secara kata-kata puitis Roman iso. secara tindakan dan secara kata-kata awakmu kudu iso. Ha, Aku ya pengen sama si gendong aku ya pengen masa Oh. kalah kalau iki. Pengen. Pengen banget. aja nganti kalah. Kowe iki wong lanang lho. Kowe iki wong lanang lho. Larang brambak timbangane lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Nah, Roti-roti. Klemben. Saiki Biyen. tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis diwehi? Urung. alah. Gendongan aku saiki. Aku ya pengen. Gendong. Nah, kaya aku iki mang. Di roman dulu, terus Roman. digendong. Hari ini terus lagi. Lho. Iki lho Piye Mas? iki lho dicopot wonge ben seneng ngene lho. Nah, ngono. Ora ngerti ya, iki Malah. lanang-lanange jagat. Hari ini. Kowe ketoke meragukan Mas Mondol. Mas Mondol pelatih fitness, Mas. Oh, pelatih gym. Dek yang ngisor dikempit terus ngenes dek. Ya Allah. Oh, alah. Fitness. sih. Loh, tapi awake nuwun sewu ngene sampean. Oke. Nanti Tapi dibuka ini bajunya sebagai dibuka. pelatih gym harus dibuktikan Lah. bahwa bentuk tubuhnya six packs, Loh. perutnya gitu, otot-ototnya sangat memukau. Memuka niki Nggih. termasuk dulure ade raimu. Nggih. Itu Raimu dhewe. kalau binaraga. Binaraga. Anu kalau. kaya Deddy Corbuzier to Allah Akbar. badane. La ilaha Wah, illallah. otote. Pripun? Niki nembe ngeten dereng lho. Mang genahke. Loh, Adem lho. Satria Pringgondani Mas. Sinten? Niki Gatut Kaca otot kawat balung tok nggih niki. ya Oh, Halo ampun. mesti. Ayo, monggo ibu-ibu ingkang badhe ngersakaken tetelan. Monggo. Nggih. Damel campuran sop monggo. Tetelan. Ayo ngalih yo aku kaweti jadi gendong, aku jadi gendong wes. Aku yo wedi. Sing wedi iki kene kok nyampur melu Kok wedi. wedi rene. Ayo. Tak ngene lho, ha, otote lho, Oke, otote. otote. Iya. Iya. Piye? Reng teng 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 teng. Iya. Ayo. Reng teng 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 teng. Piye dulure Mujali padakne. Aku dulure Mujali. Ah. Hari ini aku bersumpah. Opo iki? Piye kok ngono lho? Kok Piye maksud aku kapakne? Arep tak junjung. Lho, junjung iki ya ben ngadeg kae. Kuwi Junjung kok. Junjung Jenengan kok junjung ngono lho, ngadeg kok ta. Junjunge iki lho piye? Kaya Junjunge piye? Nah. Aku Lah, yo ngono. pengen kaya ngono, ndak tau digendong aku. Wis sawangan wiwi Sampe lek nyeblok aku. sakmono e. lah kuwi jajal, Aja, ngadeg madhep ana. Heeh. Heeh. kok dadak Apa kok ditunggu Telung gini? kilan. Heh? Telung kilan. Alah iki wong lanang lho, delok otot kuwi pating prengkel ngene lho kok iso samono kulino manol barang kok. Masya manol musuh sakmene yo. Ayo, Ndang.
Hubui. Lah lah lah. Samplok gosok kowe engko. Aja lah ngono hubui iki lho. Lho, Maksudnya ki arep njunjung ki disawang dhisik. oh. Pas mbok sawang di Yo pas sing arep diangkat iki lho. Hubui. Ah. Ndang. Sluman sama. Bok bosok ya ya. Piye kok ora kekangkat blas Man, iki? slumun selamat. Pemanasan. Oh, alah urung to iki. Apa Pemanasan. Apa tegeng pedang? Pemanasan sih. Sama lek kesamplok iki. Lho. Pemanasan. Pemanasan kedua. Oke, pemanasan sing kedua. Iki mah ra kekangkat malah awake dhewe sing kegeter iki. Oke. Yes. Iki kuat iki. 1, 2, 3. Pemanasan. Pemanasan tumu pecah. Lah nyapa? Malah kaya wong babut telo aku. Lah piye jenenge gendong malah awake geter-geter ngalaman apa ae. Kita lho, ora. Ah wong sakmono Coba digandrung nganggo gamelan, coba. Nggih. Tudono kemampuane Cak Mondol sebagai seniman yang sudah melanglang buana. Seniman serba bisu. Nggih, bisa. Bisa. Kok bisu? Bisu lah ada. Slendro Mas. Weh edan. Enggak pelok sing buka kae to. Udu. Slendro. Kuwi wis slendro lho. Menyura apa Nyongot. lah songo kok nyongot. Nyongot untumu kuwi kok aja. Edan nana suarane apik ta. Memanismu Sinom grandel. Sinom grandel iki. kang jiwa. Cengkok iku ora. Kok iso tekan Juli goblok. Iki ngono sinom Grandalen. grandel. Memanismu hangu jiwa. Marai we. Ora nesu. Kaya pinter-pinter Mboten dhewe. pae, mboten. Ora parenggang. Mboten. Jari nyuwun adik. Lah. Memanismu kanggo jiwa. Jak omong-omongan to salumaing langit sakureping bumi. Waleh. Sakureping langit salumaing bumi ya mung kowe wong ayu sing dadi gegantilaning atiku. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji apa ta? Ngomong dhewe lho. Lip sync to iki. Tak warai ngene lho no, kok iso gundul cengah. Ayo. Yayi. Yayi garwane wong akeh yayi. Garwane kakang. Ya Allah. Garwane kakang. Kakang kancane akeh. Oh iya. Yayi garem kakang yayi. Tresnaku marang sliramu. Tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung. Pecahing dodok utaing ludira sedumuk bawuk senyari bumi. Apa kowe mah? Suwe tak mundas. Rawi-rawi rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Mung kayune bathuke kok. Lah. Apa ki? Dinggo to ben ketok ganteng ngono lho. Nah, Oh iku blangkone jenis jenis XXX. wong ndas karo blangkone ya ora gelem akur lho. Ndas karo blangkon kok kaya ngene iki lho. Iki piye to sejarahe? Jase Jane S. kok omah yo pas. Kok omah ya pas. Yo pas. Bareng ning kene. Bareng tok kene mengko udanan terus malah ndasku ki lho mungkret kademen. Kok iso? Oh, Agawe apik suarane. runciting gale. Alah, gale. Melok marai. Melok marai. Mboten Mas, mboten. Model kok pinter-pinter ro. Mboten. Tapuk. Tapuk ngene. Mboten. Lara. Lara apa kowe? Kencing manis. Amin. Cacah muni amin. Nyapa mbok amini? Lah nyapa? Wis kok. Oh, wis Mas. Wis e. Kowe kencing manis ah.
Wis wae. Lah kok tak parakne ngiwa dhek malah nengen. Parane nengen malah ngiwa. Ora kire. Sesuk arep tak gecek tak gak ning kali ben ketemu bayan. Rara apa kang sinedya. Walah, jan arep nyapa ngono wi. Arep nguyuh. Mangku. Salah gayane lek nguyu. Gandrung. Ya piye? Hebat anak sikile kaya pipa. Rada maju to ben ora. Nah. Oke. Ya hati-hati no. Ya ampun. Loh, Mas kok gitu-gitu lho. Wong lanang kok padane Cayi Nggih. meneng dhisik. Napa? Aja kaken polah. Napa? Nek kaken polah aku keri. Ya ampun. Upama munduta rukmi. Kowe tak saplo dosa lho. Kowe kok tak Aku ki wis diomongi wis ndak yakin kok. Wis tak Masa omong ngomongi pupu ngarep. ngarane pipa ngono. Wis tak omong ngomongi ngarep Gandrung aku aku. tiba ya rasaku mau lancang lho kowe iki. Wis tau ngomongi to. Nek Nek dipangku ki meneng ae. Sampun. Lah kono dipangku ngene. wis akhire Akhirnya aku keri. ora kuat kowe. Ora kuat aku. Wis rasa dipangku. Adek kae ngono lho. Bocah kok iso Tartamtu tak tu. kok ya sangu gamelan dhewe. Lah rantang dicindingi lho. Lah kowe ya ora nyuwun Mas, nyuwun. Iki lho iki sebagai tukang apa to ndol iki ngene iki. Tukang gendir iki murah. Gendir. Mas Bidan kene masih bawa apik kaya ngono ya ati tinting. Ora digenderi. Tartamtu tak tu ruti. Ibarat wong numpak susu. Lansak kowe kok. Ya ampun. Prau. Aku ki latah. Lah kok iso? Dadi apa ning ngarepku ki tak sawang tak sebut. Lah pas ning ngarepku kono aneh. Enek apa? Anak susu. Lu mampah. Bisa meneng ora? Marahi tak YouTube. Lumampah Tenan tanpa to. welah. Ing madyaning jala Timbar. nindi. Entang toh. Sing kleru ki kowe kok ngarep wis kleru, penggendare bingung goblok. Angkatamu wis luput. Lah. Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Duduk. Weh, gitu. Gandrung iki. Duk. Sita Mas, iki suara sapa ta? Iki buri ki nek sing 12. Batin kok suarane kok. Bang bayi. Duk. Duk. Sing ngethuk ya ora. Piye ta, Dol? Duduk. Duk.
tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Nah, gila kita ya ngomong kita ya. Gila kita ya. Duduk. Duduk. Jangkrik nanti. Duduk duk duk. Duk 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 duk. Duk duk duk. Muni tuk pisan kas lek tonyo cangkemmu dan toprak sewengi tak tuk lho. Jane Iso ora kowe iki? Ngeduk ki mu enak. Tuapuk pisane kok iso munggur apa? Iso nggur ngeduk. Lah, ki mang bawane wis. Wis, Terus terserah kono. lagunya Lagunya terserah. manut sampean. Wis. Modern boleh, pakai musik juga boleh. Cakdo niki kula wase wonten Oh, permintaan. Wonten Sabe. pamundutan nggih. Siap. saking pemuda Pancasila. Sanan. Oh, sanan. Nggih, saking Mas Wahyu Sanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Menika saking Mas Wahyu salamipun kunjuk dumateng Pak Kades Sujianto sarjana ekonomi sekalian. Para perangkat desanipun mugi diparingi kesehatan, desanipun diparingi Amin. ayem tentrem, mulya lan tinata. Amin. Titip salam malih Amin. kagem warga MGMP PJOK Korwil Selatan. Kalian Pak Mosi Group selaku ketua Korwil. Wah niki sing ibet niki ketuane MGMP. Guru Wah. to Pak ini. Ketua Wah. MBM, Guru PJOK tibake niki Cak Jo. PJOK Nggih. tibake. Mugi laris tanggapanipun. Amin. Keluarga Amin. salam untuk keluarga besar SMP 2 Bandung, guyub rukun selalu. Nyuwun lagu Sinarengan karya DJ Production. Oke. Nggih. Siap. Apa-apa sinom brandel terus karo sinarengan ya masuk kok. ya. Patutnya Masuk. tasik cocok nih, cocok. Ora masalah awake dhewe ae. Paguyuban kerawitan apa to Mas iki asmane? Niki Apa Mas? niku pimpinane niku. Lebdo laras. Betul, ae. nggih. Iki pun mumpuni ing samubarang kok titisane Nggih. condong rawes kok. Betul sekali. Ya Mas, cokro kembang campur sari Oke. ditunjukkan Oh, pesonamu. oke. Monggo bolo. Bolo, monggo. Sinarengan Mas. Oh, ramu. Kepenghasilan saya. Hebat. Iki wau pun dipun aturaken bahwa sinom brandel Nggih. bawaipun sinarengan menika panci klop. Pun. Chemistry-ne pikantuk iki. Cak Jo, Dapur? niki wonten pundutan malih Siap. saking ibu-ibu seksi pawon. Oh, ibu-ibu seksi pawon. Bu Suwarti Nggih. requestipun podang kuning. Cocok ki Mang. Betul. Ibu Suwarti ki Mang sing karo kancane Pak Yanto Sepen sing kurah-kurah mangan kono. Betul, Iya. betul. Nggih. Siap. Sinten sing ngaturaken? Nggih, menika wonten Mbak Dewi Wati Mbak yang Dewi wonten Wati. ujung. Mbak Nggih. Dewi Wati. Yes. Nadyan Wujud temong peksi. alah peksi kuwi apa to Mas? Manuk Kaya roh deh. agawe talining bronto. Bronto kuwi apa to Mas? Bronto kuwi ati. Iya. Hebat. Mriki Mbak Dewi, mriki. Dan monggo isa. Alus manis tur
ati. Wong ayu garwanipun kakang ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji katresnan ku ya mung kanggo sliramu. Iki tenan jare. Napa injih Kang Mas? Iya, iki tenan. Sakureping langit salumahing bantala ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mung sliramu wong ayu. Lah, ngene iki lho. Dramane oleh, Mas. Ya, Kowe apa iso we? Misalkan iki Mbak Dewiwati iki dadi Dewi Sekartaji, awakmu dadi Panji Tengkorak, engko kan. Kowe enek toprak Panji Tengkorak. Dewi Sekartaji karo sapa? Panji Asmara Batang. Bangun. Ya. Wes suwe nggon kula lono. Awake dhewe lumaku ning sakjroning Taman Sari kae sawangen ana kekembangan kang maneka warna. Kae sawangen ana kethek lambenan putih. Aku lho. Ketheke gundul. Ketheke nggawa mit. Pisane yo Mas. Keteker Umpama jaluk ketheke gendang. ngombe ngono piye to Mas? Ketheke njaluk ngombe. Heeh. Ini diombeni no, Iya diombeni ya Mas. Ngesakne, Ketheke ya iya. ampun. Ketheke ngesakne, ketheke kuru. Ngelak. Mi Bu. Kethek mik bu lho. Diombeni ya Mas. Diombeni, Ketheke mesakne. Mesakne. Piye to Mas? Piye to? Kowe Masa kleru to lek ngombeni? Mangap ngene, ndangak ngene lah, mangap sing ngombe lah. Belajar pancen yo kethek kok. Kethek kok pancen yo kethek kok. Lah kethek iki yo latihan. Latihan. Perlu pelatih. Pancen yo kethek kok, aku wis salah. Ngono lho Mas. Ya ta? Mas ketheke sing ngelak pondak iki. Sik sok, dadi delok suarane sik. Heeh, Nek kethek iya. suarane rada piye? Nek sik ya Mas. Ben muni, ayo Tek, ayo Tek. Cah cilik-cilik seneng wae diarani kethek. Seneng kowe. Seneng kowe. Lho, nyenengne bocah cilik yo ngibadah lho yo Mas. Kok nanggapne pakmu? Nek seneng. Ayo, piye? Oh. Apa ndak mesakne sampean? Ora ngesakne kowe, Ayo, ora piye? ngesakne kowe. Ngapa dadak Ora ditakoni ngesakne. ngono? Rasah sida ya. Kok iso Goleki si apik lho suarane podang kethek. jenar. Jenar ki apa to, Mas? Jenar ki kuning. Oh, berarti marang tuamu kae ning rumah sakit lara jenar ya. Nyakit to dibasakne. Suarane kaya ngono, Pak. Berarti Iya, ngelak, oh, berarti ngelak, ngelak. ya Allah, Ngelak ngelak neh, yo, ngelak Mas. neh, berarti cah kuwi. Jan, cah kok gampang ngelak. Mesakne lho Mas. Nek gak bisa minum mesake lho. Iba bunga ing atiku. Karena sik nyanding. Nyanding bisa dadi. Diunggah nih Mas, diunggah nih kono ditampani kendang. Tombo tak tung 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 ngono kae. Ya pra, apik pra. Ya, ya. Setuju pra? Setuju aku. Ya. Tombo Cakil dadi cakil kok. Dadi iso. cakil. Lho. Lho gamelane kok berarti ngejak dadi Saya mana cakil. lampai sangat bagus ke Pranggul. Lampai Risa. Eh. Nanowo. Hakeme kari iki lho. Cangkeme iki cakil. Ora paham. Iya lagi. Nyakil kok ya apik ra umum. Hey ha, hey ha, hey hey hey, hey ha, hey ha, hey hey hey. Ha. Wes capek, capek.
pangan. Lah piye te cangkeme mbok pangan iki lho? Ali. Piye? Aman cakele luwe. Wong congkope cakel kok iso di Wong kok isa. Monggo Mbak Mbak Dewiwati. Sae nggih cakilipun nggih. Dadi kethek kok ya apik. Dadi cakil kok ya apik. Wah, ses banget loh, Mas. Apa to, Mas? Rene. piye iki arek acara apa nek Cilik-cilik. Munggah panggung joget mbok sangoni. Tak sangoni. Oke. Rene sik. Ayo dikruyuk ya, ayo. Hei, Hansip. Hei. Ojo kabeh. Duwe gak cukup. Ora luwe kuwi wis wani nyelok. Cukup. Ya sik. Tolong Hansip, tolong. Ki ben melu joget sik ndol, mulai gak dikeki. Nah, Iku malah tambah neh iku. ora apa-apa. Mun nek kurang ku jalukne Mbak Lurah. Iya. Nah, Kok sik. apa? Nah, Ayo, sudah joget kita, sik. sayang. Nggih, Awakmu kono. Kodang kuning. Jogete gambyong lho ya. Joget sik. Wis ora krasa. Ayo, manut aku. Uyuran golek Ah, sing tertib. sayang. Iya. Tampani jahe Bang Mas. Masalah cah cilik-cilik. tertib. Sing wis oleh terus medhun. Sing wis medhun. Sing oleh medhun le. Sing wis medhun. Dal, kowe iki nyapa kok medun? Apa kuwi? Nyapa neh lho modal iki. Kowe iki nyapa? Nyapa lho kowe iki lho. Hei, Piye ta iki, Mas? Piye lagi? Jare- Kok musuh punduk lah, Mas Mondo Beres. iki? kowe iki lho piye? Loh, sindene 6 lho, Mas. Nyapa kok rono barang iki nyapa? Wong mau kurang aku yo moh tampil tak jalone Mbah Lurah. Walah, kurang piro? Kurang 3 mau. Sapa mang sing urung? Hei. Kok kabeh? Mbah Lurah. Malah saya akeh. Mbah Lurah. So awan ning omah.
Sapa sing urung? Sing di ayo munggah sing urung munggah. Sing urung munggah. Sing urung munggah. Mang kowe wis munggah neh. Kowe yo mbeling masalahe. Yo munggah neh. Wis, nggih sabar. Sik. Wong wis barang cek munggah. Nah, Rene lho, Ndol. aku sing njaluk tambah Mbah Lurah kok. Lah nyapur arene. Alah akeh kene karo kono. Nggih, monggo. Nggih. Pun kersane to mriko, mun kersane. Niki mau pundutanipun saking Bu Suwarti, seksi Masak. Nggih, betul saja seksi masak kalian ibu-ibu ingkang wonten mriki podang kuning sampun dipun aturaken. Matur nuwun, luar biasa sekali. Ya, endang. Nggih. Jan usahane Ya. Mas Mondol jenengan kula nggih jenengan usahane lho niki. Mas Modal. Kula nggih jenengan usahane lho niki. Panjenengan kan manajemennya bagus niki usahane kalih Bu Usahane, Lurah kalih Mbah karo Anto Mbah kalih Mbah Lurah. Kula nggih jenengan usahane aja usaha dhewe ngono. Lah. Gampang niku. Niki sik 10 tahun sampean pekno urip. Sedalange mbok kei yo. Wi sing urung wi dikei. Nggih. Ditum katane. Didom le, didom. Pak Ansip, ana cah gelut. Medon. Wes. Kok malah arep munggahan jalur neh iki. Yo, Wes. ini dari Ayo, Ya Dung. jumenang. Nggih, jumenang. nggih, diolkan. Mangga. Gedangmu inggir nandal. Gorebakane pakut terus aku latihan dengan angin kostum mekengkang beberapa pacar Matur nuwun. Sawetawis sampun kaaturaken bucange. Nggih, leres. Mugi kawilujengan katentreman lan kabagyan saha sih wilasaning Gusti Kang Maha Kawasa tansah kajiwa kasarira sedaya warga masyarakat sanan utaminipun jajaran perangkat desa anggenipun ngasta pusaraning desa sageta pikantuk berkah saha ridhanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Nggih, Allahumma amin. Sabibaripun ngawontenaken bersih desa, desanipun dadi desa ingkang satemah ayem tentrem baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma amin. Sawetawis kepareng lajengaken lampah monggo kepareng kula Nggih, dherekaken. Wilujeng Pak Dom. Siap, jenengan. nggih Mas Pur. Nggih.